Ayo melaku. Jo. Kuil Wong Tai Sin Hong Kong beb, Imlek kedua. Halo, jumpa lagi karo Pesek Nggalek. Channel. Suasana lebaran kedua, Imlek kedua. Hai. Halo, Mbak Perinata. Rame guys, rame kayak pasar. Rame sekali ya, seperti pasar. Naik kelenteng, buang taisin. Kuil Wong Tai Sin Hong Kong beb, Imlek kedua. Aku jalan, yuk. Ayo.
Mbak Prila Prananta. Halo. Apa iki simpanane rono ku ya kena terus metu. Yo guys, kuile. Wombo. Kameramen Frilaan Prananta. Halo. Aku yang duwe lho kaya wong Cina kae lah iki yo ora nang angin to. Nyuting wong ya, rek yo. Nyuting wong liwat. Wah, jan ngelang-elang nang pasar. Apa itu sang wong ngedekne kamera. Yo ben ngerti yo ngepiye Hong Kong ngono iki kan ngerti malian. Rasane ngomah wis roh. Jo. Kuil Wong Tai Sin Hongkong beb, Imlek kedua.